Bum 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 bum. Bum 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 bum. Ah, woo. Bagus, wis urung, Bagas. Urung. Ya apa ya? Tenono ae lho, dene lek teko. Iki permen yang Bagas iki wong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ande to we. Lagi toko to we. Dewe arep dibales pi to persen dadi aku ha. Terus nyok titipanmu permen. Oke. Tak permen. Tolong Belum belum. aku juga biar. Belum lah. Jelek watuk. Sunku suaraku ndelek. Kas harus dibuang sembarangan loh. Joy awakmu diseneni Bu Hendro lho. Lah yo ora oleh ngono kas, masa kudu di tenen bukin dro dhisik. Alah kendro kiwo. Dadi karepmu dhewe iki ora ditoto kromo. Bagas kan duwe hak dhewe kan nyopo urusin rupiah Bagas uripmu dhewe urung bener kok. Dadi malah mawali kowe iki. Ayo. Ayo lagi ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyapa iki sekolah orang bener gelon tangi. Iki kerupuk Denis Bu Arep arep Bu Bagas Bu. Wes menang kabeh. Sali Diana rene. Jelas iki nyapa tak iso gelot ngene iki. Iki wae lho Bu Bagas buang sampah sembarangan. Kira Bu Denis nyuruh kepian dhisik. Nggih Bu Denis dhisik Bu sing jarane kula Bu. Nah, kabeh salah. Carane ngandani ora karo gelo Denis. Kowe barang ya kudu njaga kebersihan, njaga tata krama, ora emosian. Jajal yen misale kancamu enek apa-apa, sapa tanggung jawab? Nggih Bu. Kula masalah. Punya mapura. Ya wis, hukuman mbok kowe wong loro iki ya. Pokoke kudu ngresiki ikhlas nganti resik. Nggih Bu.